Wa kuntum azwajan thalathah. Lah bagaimana cara ngaktifake otak kiri kanan dan otak tengah kulonan panjenengan iki? Nyuwun sewu. Coba kita kembali ke belakang. Awake dhewe ketika lahir berada di tempat mana dan keluar dari seorang ibu yang bagaimana dan bapak yang bagaimana. Ketika kula lahir ceprot, kita berada di tengah-tengah keluarga rumah tangga yang bagaimana? Harmonis atau tidak? Apakah kita dididik oleh orang-orang yang otak kanannya cerdas dan otak tengahnya cerdas, atau hanya otak kirinya saja yang setengah-setengah? Coba kita kembali ke masa lalu kulonan panjenengan. Kenapa awake dhewe niki kok jahiliyah temen? Mergo kita hidup di tengah-tengah keluarga, lingkungan yang mayoritas mengandalkan otak kiri, yaiku yang bersifat kebendaan. Jadi uripe iku sing disawang mung benda. Uripe ana meneh kejaba materi, biasanya yo duit. Mboten enten sanese. Umpama poso butoe ora mangan ora ngombe, umpama salat butoe madhep ngulon, umpama zakat ya peweh, ngono tok wis. Tidak ada nilai spiritual, tidak ada nilai emosionalnya, mboten wonten. Lah kenapa kulonan panjenengan kok dikenalake PJT? Mergo ten PJT niki ada yang namanya pendidikan secara kafah. Nak jenengan nate maos tenggene buku panduan PJT ten mriku enten yang namanya TPJ Taman Pendidikan Jasmani, TPA Taman Pendidikan Akal, TPQ Taman Pendidikan Kolbu, TPS 1 Taman Pendidikan Sir, TPS 2 Taman Pendidikan Sirusir. Niku pun tertera teng buku panduan. Zaman biyen tahun 2002 niku pun kula tulis visi misi ini kenapa PJT didirikan. TPJ Taman Pendidikan Jasmani niku nggambarake tahapan awal, yaitu ngolah raga, ngolah jasmani. Karena kita orang syariat, kita orang awam. Bukankah ten PJT niki pun komplit pengenalan terhadap huruf TPQ biyen wis tau ana. Sakniki pengembangan maca Quran, ngapalke surat pendek pun enten. Sakniki ditingkatake bagaimana kita bisa tahu maknane lafal sing diwaca alias terjemah. Ditingkatake maneh bagaimana dari terjemah kita bisa memahami kajian isi yang kita pahami lewat terjemahan niku wau, sehingga kita bisa mempraktekake. Mula ana lakon, laku, melaku. Kenapa ana ngrombang? Kabeh niku adalah trik yang diajarkan di PJT agar warga PJT, santri PJT niku cerdas otak kiri, kanan dan otak tengah. Niki pun didesain dari awal. Mula kenapa pengkajian tenggene PJT niku selalu ditolak oleh orang-orang pada umumnya? Ya wajar, mergo apa kajian ten PJT niku minim-minime adalah otak kanan. Mula kenapa pengkajian PJT niku kajiane mesti beda dengan yang lain? Mergo rata-rata wong ki nggunakake otak kiri sing sipate butoe ngerti, butoe tulisane ngono ya ngono, aja diowahi. Mula ora mungkin orang yang memakai otak kiri bisa memahami sangkan paraning dumadi lewat azwajan thalathah. Masya Allah, Allah kok didunungake Tritunggal. Mboten enten. Kanggone wong-wong awam sing memakai otak kiri tidak akan mampu mencerna kajian PJT niki. Iki maksimal tenggene otak tengah. Jadi kula jenengan ndonga mawon, muga-muga ilmu sing dikaji niki ana adahi rupa santri-santri niki. Estu niki. Padahal napa cita-cita awal PJT didirikan niku sudah napa didesain oleh Allah. Bahwa PJT ini adalah satu di antara perguruan yang bisa memunculkan generasi penerus yang cerdas akal, pikiran dan atine, sing disebut cerdas otak kiri kanan dan otak tengah niki. Lah nak kula lan panjenengan nggadahi lari sabar ning kene, nyuwun sewu panci nak sing dereng kulino mboten sabar astu
pendidikan awal jenengan bayangake. Awalnya untuk mencerdaskan otak kanan. Nah, otak kiri niku mboten masalah karena dikembangke ten gene sekolah umum. Otak kanan niku pertama lewat poso. Senin Kemis dina kelahiran. Terus dilatih untuk wirid zikir setiap malam. Gemblengane untuk mencerdaskan otak kanan niku kaya ngoten niku wau. Lakone mboten tanggung-tanggung. Poso bilaruh, poso muteh. Mangkih disempurnakake ten gene ngrombang tahap awal wilayah kabupaten, tahap 2 lewat wilayah karesidenan, ngrombang tahap 3 lewat provinsi, ngrombang 4 tanah Pulau Jawa. Niki semua untuk mencerdaskan apa otak kanan dan otak tengah. Umpama warga santri PJT iso nterlateni kajian ilmu niki, pun kula mboten saged ngomong malih. Pasti kecerdasane mboten dimamangake malih. Kepandaiane secara intelektual, spiritual dan emosional mboten diragukan lagi. Cara makna-makna Quran setiap krungu mendengar hadis Quran makalah faham, ngerti. Mergane napa? Nggih niku semua sudah diketahui, semua sudah dikaji. Nah, pramila para hadirin wal hadirat. Kula pribadi secara tidak langsung niki mencoba untuk napa? Mencoba untuk membantu panjenengan supaya otak kanan niki aktif. Merga napa? Selagi menungso manggon ten gene otak kiri ora bakal iso mulih ning ngene sangkan paraning dumati. Mboten saged. Selagi jenengan masih menggunakan otak kiri, jenengan bertuhankan wujud. Mergo otak kiri ini membahas tentang wujud, otak kanan bahas tentang isi, otak tengah bahas tentang zat. Mboten saged. Mula kudu napa? Harus pindah dari wujud ten gene gaib. Mula otak kiri jenengan kula cuci kersane saged pindah ten gene otak kanan. Sampai jenengan nak bengi udah melek, do wirid do dikir. Ayo do jaroh rono. Ayo do nglakoni dikir wirid lan sak panunggalane kabeh kuwi bagian dari trik untuk napa? Merubah mindset, merubah akal pikiran kula jenengan dari otak kiri menjadi otak kanan. Mangke nak jenengan otak kanan pun aktif, jenengan ngertos gaib sing dimaksud ten gene lam alif lam ha niku wau. Mula ana nek nyuwun sewu ana nek kajian ten PJT iku moko ana alif lam ha zat gaib wujud. Merga napa? Ten gene PJT niku memang tiga-tigane otak kiri kanan tengah niku pun aktif. Mula sampai iso nerangke kaya ngeten iki nak mboten aktif mboten saged. Mboten saged. Aestu. Nak sing kula tingali jenengan sampai detik niki niku rata-rata iku tasih begogok ten gene napa? Begogok ten gene otak kiri. Mula sing jenengan kejar wujud dan wujud. Mula jenengan iku setiap suluk dan dihadapkan dengan persoalan problem mesti jenengan diawali dengan lali dhisik. Engko nak bar lali terus iling suwi ngoten. Iki tanda-tanda nih belum pindah dari otak kiri ke otak kanan. Nak otak kanan empun mulai jadi sabar. Nak otak kiri niku diawali nesu sik, dak trimo sik, gonduk sik. Engko nak suwi terus ilang. Lah nak otak kanan mboten langsung sabar, orang gonduk langsung ikhlas. Niki lah ciri-cirine. Nak kula lan panjenengan nyuwun sewu pun dadi golongan ashabul yamin, tetep jiwa batin ati kula jenengan pun sae. Merga napa awake dhewe wis dadi wong khos. Atine wis apik. Awake dhewe dunia gaib pun paham. Awake dhewe sing diarani lam niku wis ngerti sekabehane. Nah, pramila nyuwun sewu estu niki. Janjane
Nak kula jenengan mengikuti petunjuk Quran sing winginanipun dibahas yaiku bagaimana kita memprogram otak anak-anak kita, bagaimana kita mengawali mempelajari anak-anak kita sesuai dengan contoh yang diberikan oleh Allah lewat surat Luqman kemarin. La tusyrik, pertama kali itu adalah ojo syirik. Niki ketauhidan, berarti janjane nggih pertama kali sing diaktifake niku otak tengah. Nak sesuai dengan aturan main niki lho. Ning kenyataane kula jenengan otak kiri sing diutamake. Padahal tidak seperti itu para hadirin wal hadirat. Quran niku luwih bener. Umpama profesor sak ngalam dunia iku mengatakan, ndak, otak kiri dulu. Delok Quran. Bagaimana Allah memberitahu kepada kita cara mendidik, mengaktifkan otak anake awake dhewe iki ndi dhisik. Ning ngene Quran wis diajarake Luqman ngandani ya bunaya la tusyrik le, aja nyekutokke yo karo Allah. Niki nggambarake berarti otak tengah spiritual queen, kecerdasan spiritual yaiku sing disebut hakikat anane Allah. Berarti kenal dateng ndak. Dah bakdo niku tenggene surat Luqman niku tenggene sifat-sifat sing mulya mahmudah niki nggambarake napa? Kecerdasan otak kanan. Baru sing terakhir tenggene syariat le nak mlaku aja sombong niku nggambarake otak kiri, perbuatan raga. Saiki nyuwun sewu monggo kita sami-sami ditelusuri kudune nyuwun sewu. Sekolah formal SD, SMP, SMA, perguruan tinggi niku asline niku nggih perlu. Mergo napa? Sekolah formal itu hanya sebatas mencerdaskan otak kiri. Kenapa? Otak kiri niku adalah memahami wujude alif lam ha. Mboten mungkin ten sekolah formal niku kok dikembangake yang namanya otak tengah, karena otak tengah niki bidang tauhid. Bidang untuk napa mengembangkan hakikat anane urip, anane aku, anane zat. Lah anak kula nan panjenengan mendewa-dewakan sekolah umum, akhirnya anak kula jenengan ku sing cerdas tetep otak kiri. Mergane apa? Cobi kula jenengan kembali ke masa lalu. Loro tambah loro papat. Pelajaran nak mbiyen PMP diubah PPKN. Terus dirubah nah PKN, bahasa Indonesia, sejarah, IPA, kimia, biologi, fisika. Coba iku kabeh mempelajari napa? Wujud. Mempelajari wujud padha karo mempelajari hak. Nah awake dhewe sing berkembang kok mempelajari hak, mempelajari wujud, mempelajari materi, awake dhewe bakal duwe anak mesti akan mendewakan tauhid, menuhankan masih Allah. Anak-anak dhewe pasti sing dingerteni pasti benda. Tujuannya sekolah ben dadi pegawai untuk duit akeh. Nek untuk duit akeh omahe apik, pakaiane apik, kendaraane apik, nyuwun sewu. Iki adalah pola pikir sing kudu kula jenengan hati-hati. Jadi sekali lagi nyuwun sewu, sekolah umum niku perlu mergo napa? Untuk mengembangkan, untuk mengetahui anane hak utawa wujud. Dan awake dhewe kepengin memahami tenggene dunia otak kanan, memahami gaib, awake dhewe kudu sekolah napa istilahé ngamal amal-amalan niku sing disebut memperdalam kajian spiritual emosional niki, yaiku napa? Lakon, dzikir, wirid niki untuk mempertajam mata hati fuad niki. Dan nak wong sing sekolah penelitian niku kan contone obat diteliti niku nggih gaib. Niku nggih gaib, tapi gaib niku adalah gaib materialistis. Contone dokter menemukan obat, ternyata tenggene daun kates, tenggene daun pisang, tenggene daun
terong lan sak panggungnya iku ternyata mengandung zat iki iso nambani iki iku ya gaib. Tapi gaib sing arai tenggene materialistis. Lah gaib sing dimaksud ten mriki niki adalah gaib sing cedhak karo zat. Sing diarani sifat-sifate Allah niki lho. Jadi sifat-sifate Allah bukan sifat-sifate materi. Karena tenggene isi gaib niki dibagi dua, ada sifat-sifate zate Allah, ada sifat-sifate zate materi. Nak sifat-sifate zate materi berarti napa? Kita tahu di buah kates itu terdapat zat vitamin A. Niku adalah sifat-sifat zate materi. Nak sifat-sifat zate Allah berarti ning kono ketemu asma dan sifat wajib Allah. Ngoten. Lah mula nyuwun sewu para hadirin. Umpama sepindah malih nggih, ana santri sing kuat ngaji ning kene. Mungkin mawon cara sok masa depane iku wau ya ora bakal kalah karo wong-wong sing sekolah dhuwur kok. Estu mergo napa pendidikan teng mriki niku kafah, estu kafah. Ora mungkin tenggene PJT niku wau kok lulus saka PJT kok mulih jebabean golek pekerjaan mboten dari awal. Tenggene PJT niku sudah napa TPJ Taman Pendidikan Jasmani aja sampai raga kuwi nganggur ketekur. Raga iku kudu gerak obah kanggo napa ngolah tanah mergo rahmatan lil alamin. Ning awake dhewe ngolah tanah kudu duwe modal apa? Siji, ayo kerja keras ragane digerakake. Kerja keras tanpa nggawa akal yang cerdas tidak akan bisa membuahkan hasil. Mula fungsi awake dhewe kepengin sukses duniawi cukup dua, ragane jak kerja keras, otake cerdas. Otak cerdas dalam apa? Bagaimana kita bisa mengelola bumi, bisa mengelola alam. Awake dhewe nandur lombok kan tidak harus beli. Cerdas pikirane. Golek wah lombok. Ayo dipene, nak kuwi bareng kuwi ayo disebar ben tukul. Uji coba, ngono wis ayo awake dhewe ditandur. Aja njagake obat kimia, gawe obat alami wae. Kecerdasan otak. Jadi program tenggene PJT santri iku jan-jane diajari kaya ngoten niku. Mula minim-minime santri iku menguasai 4 keahlian utawa 4 pekerjaan minim. Sesuai dengan dawuh fankihu ma tabalakum sadurunge nikah karo wong wedok seorang santri kudu duwe keahlian 4. Mergo mangke nak wis omah-omah kuwi ndak bingung. Niki secara rasional, secara logika niku kaya ngoten niki wau. Lah nak duwe 4 keahlian ndak iso iki, ndak iso iki dadi muter. Niki wajib diajarkan kepada generasi-generasi penerus kita. Karena apa? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Fungsi kekhalifahan kita sebagai manusia yang dicipta oleh Allah kan menghuni bumi iso rahmatan lil alamin, memayu hayuning bawono. Bumi niki bisa dikelola dengan baik dan benar. Dan nek sing ngelola bumi niki kok otak kanane cerdas, ora serakah. Ora seri-serian, ora iri drengki, niate iku ora golek pesugihan, mboten. Karena apa? Otak kanane cerdas. Aku ngelola bumi iki bukan karena apa dan siapa, tapi karena Allah. Pengabdianku kepada Allah saya lewatkan tenggene dunia pertanian, perdagangan dan lain sebagainya. Nak kula jenengan mampu mengelola otak kula jenengan piyambak, insyaallah kula lan panjenengan bakal diangkat derajat dening Gusti Allah.